Kepala. Iya, sini aku.
Ah, conta sua! Não, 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 tô sem! Taruna budaya kok iso lah ngono lho dodok kondi aku menek aku ngelilit tangane tur tangane tis kesuwar padane emotikon kuwi brebes milih wah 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 iso cawe iki meneh kene jagel tujuan nek dibunyu to emotikon kuwi ra ketok nek kok lha ngene to. Enggak, nek kok nek. Enek, lha tapi yo. Hei, enggak. Enggak perkara emotikon. Lah napa, Mas? Mesti turu. Wong mulai kok turu piye to iki? Monggo, Mas, pukul.
Pecatmu busuk kok. Bidani ra ini. Apa masalah bidani, Mas? Lah napa? Reni kok saiful. Apa pe bensin kok. Tenangan. Lho ra ngono. Goblok. Lah yang mana yang mari lo jane. Nyapa to bapak kok kaya nang jopo sumas-sumas sama dusnya. Nyapa go uncak ngono kok iki yo sak. Ya didungane sik. Lho. Lah ki rong kaya genungan kok. Aku lagi dungo lo biasa. Halo. Pripun Mas? Musiknya aja jalanan dadi. Lah piye? Ada dhewe waktunya. Kok pilulung terus ya? Ayo, tenang ya. Halo, Sinten ini? Kalau Sinten? Parlan. Mas, hei Mas, Parlan ini paku Mas. Gua tau ngene, anaknya tanggapan gini. Oh, ya Mas gak apa-apa. Ada dengeri pemisahnya diangkat. Gelotong, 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 tong, tong. Kok benda-benda dulu lumpur. Ayo tenang, Bu. Yes. Makanya gue meneng ojol pilu-pilu-pilu gue gue temuin api. Api, api, api. Hei! Wis fokus ki, fokus ki, fokus. Hei! Nyambo, nyambo. Iya, fokus, fokus bapak. Fokus bapak. Dulu, dulu, dulu. Sujukit, weh. Ya, macam di. Oh, kok dibanting. Dibanting, kok.
kamu koyo kripik. Bit. Bit koyo dadi lah ya. Sedusungi jane. Popo ah. Demi kesuksesan. Demi kesuksesan. Demi kesuksesan, Mak. YouTuber nganjuk emang yang ngelok Rene. Anakku dulu ke Yesin dong, di Pak Ibu Banting ini. Jadi anakmu sakaratul maut. Anakku sehat kok, sakaratul maut. Ayo Ran, ngatuk Ran. Lo aku lo tak, kerungu kabar aku. Apa? Anakmu penjara ini yang udil. Jauh. Dulur berat rana yus terop tok masih bahas panganan mas gak penak aja penak apa? Sambilnya lo satu sendok teh ya pen rana acaranya apa niki? Oke malam hari ini berikut kembali bersama acaranya Turang Gotar Nobudoyo dengan acara apa niki mas? Undangannya bocok lima kitanan atau sunah atas nama Ananda Ardivan Aditya Pratama. Aku dini baca ibu baca. Kau ni ki, lugu. Besar keplok gede nih mas terapi ekspor atau leh? Orang masalah. Semas semas. Lebih lo sunat yang mana? Kau yos bibu usah. Nih berpasi masalah ribu gak nih berpasi. Gua atap Dewi kan jelasnya beribu kual ya Rani kok gak ada perin-perin nama ini perin-perin mana gak masuk masuk pelami Rani lu kuning busuk dulu nyapo nyapo stable blabber ya doa saya kepada anaknya ya mungkin perin-perin mas yang pertama semoga menjadi anak yang soleh. Amin ya Allah. Berbakti kepada orang tua. Amin ya Allah. Berguna bagi bangsa dan negara. Amin. Yo tela telo yo Bu Yami amin ngono kok iso. Tela telo yo pite. Tela telo amin ngono Mas. Amin. Lah. Nah. Sing dusa nanti iki jane ngono wine apa untune? Lah ya, untune lo ilang separo. Ya kan hi.
Wis yo Mas. Padhomu sedot episode to. Yeah. Alhamdulillah ramai sekali malam hari ini. Matur suwun masyarakat. Matur suwun masyarakat. Masyarakat Jelek Kecamatan Dusun Jogobayan Desa Tiron RT 3 RW 2 Kecamatan Kabupaten Madiun. Yeah, tepuk tangannya mana masyarakat Madiun. Merupakan suatu kehormatan dan kebahagiaan bagi kami apabila Bapak atau saudara atau I berkenan hadir untuk memberikan doa restu kepada kami atas kehadiran doa restu Bapak ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat kami mati. Hormat kami. Hut. Hormat kami Bapak Adiono dan Ibu Wahyu Supriyatin. Nama Adiono, ceramu kukutonono. Ya kok malah bakon nguti. Dan mbok PKB to. Mbok kok mah gegar tak aku yo. Pikir iki jenengan mboten saged hibur Ganongan, kayak dulur-dulur ini. Pulau Prihatin, dusun ini. Lain apa mas? Masya dusun, kita melalui dusun, melompat ke DWRT. Ngarepi ratan, mak. Ratan aspal malu. Aspal goreng. Lagi. Tapi. Tapi sepentingnya halus mas. Halus saya bertanggulang rusak gitu ya. Oke, ngibur masyarakat Riki di masyarakat ini. Gajah Mada ngono ya. Bus, gua ngono aku. Cidlo aku sekolah di bus. Iron. Nggih. Mugi-mugi masyarakat Tiron Penaringan bergas kewarasan. Amin. Rezekipun rezeki niku nipun paringi turah-turah pokok ini. Amin. Semoga sugih pokoke. Tak ge nyanyi ning kene. Iya. Niki dintene napa niki? Satu. Oke, amin. Hadir layangan kok piye Mas? Culno ngono iku masane kok. Lho, enak. Dalam bawa nyawer gih, oh, gak salah persepsi kok gih, atraksi ngepro botoi gih, ini dasku ya gituin tuh pak, aja tuh pak, iya ya enak-enak lah, bawa pro iso loh emang, ya Mustafa ya Mustafa. Lho yang den dolek nang piring kok iso. Ya. Gak apa-apa. Anu Pati ora Bapak Pati ora Bapak Pati ora Bapak. Ya, nah nyile preku seno ya. Ya. Ya lah. Mas Bu. Ah, ya yo. Nek nek dhek nyiapno piring aduh ya nopo. Rep malam Rebo. Malam Rebo ya. Malam Rebo, malam yang panjang. Malam yang asik buat pacaran. Aku eling aku lagu ini. Yo eling jangan langsung disaut Mas. Nek pake malam Rebo, malam yang panjang. Malam yang asik buat pacaran. Iya. Yo ngono. Dadi gay-gay musik, gay musik. Tung tung deg deg. Musiknya aja piano, musiknya nada derim ya. Let's go. Malam Rabu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran, pacar baru baru kenalan, kenal sepisan neng kandang macan. Kok ini kandang macan kucrokmu lho? Eh, pak lu tutulan macan celengan nih. Iya. Nah, tapi yo eh kenal sepisan ning jalan Jenderal Sudirman ngono lho, kok kandang macan iki sulit buat rawuhi macan kok iso. Kandang macan iki jalane Jenderal Sudirman. Oh ngono. Tapi di jalan Jenderal Sudirman. Nah, ngono. Wah, ngono kumisnya. Malam malam kumis sih. Ah, kumis. Malam Kamis, malam yang baru-baru kenalan, kena sepisan yang jalan Jenderal Sudirman. Sono-sono yuk sakit juga. Hei agak nih dini
sing bing bing. Enggak bacok tengahmu kan. Singkat cinta, singkat cerita. Aku dan dia jatuh cinta. Cinta sedalam sedalam laut. Air laut meluap sempat ku kirup. Pas renang, pas renang. Gue sempat kirup terus sempat kedung. Ombaknya gede lagi. Kucelokmu, aku nyanyi tol, sempat kekerut lah. Lo tapi aku laku lo, akhirnya lo. Masuk kerut, eh? Karena aku yuk telajar. Tapi nak lawak, akhirnya aku nyilih-nyilih. Kata Pak Pendi. Le, Pak Pendi. Akhirnya, musik Pak Pendi mulai dia sedih lah. Buda ada, kayak pelan pedang. Kali ini nih ya. Malam Kamis, malam yang mati sih. Kayak nek lagu mati sih. Jatuh cinta yo tak tahan lama yo mati aku ayo ku. Iya iya. Kocokmu yo mati aku ayo ku kurang bumbu ngono kocok kok indah ya. Kocokmu lho kok iso mati asu ayo. Asu iki kok irek. Mati aku ayo. Jatuh cinta yo tak tahan lama yo ma. Mati aku ayo ku kurang si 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 ini buat dumeng ini kayak ek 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 si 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 ini buat dumeng ini kayak ek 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 ini alamat bu ek jelas gak cacir-cacir roh tapi dah butuh uang loh mas lo. Jatuh cinta yo tak tahan lama yo mak. Bumbu rindu ayo nduk nduk padas mu. Bumbu rindu ayo nduk nduk padas. Ini saya punya saya namet sekarang juga. Masyarakat kene iki jilbaban, Mas. Iya, botak korek itu enggak sini. Oh, ngece, Bu, jenengan bleh iki ya. Aku ora wong kene kok dodok sing hubungan sabone apa roh aku. Sabone apa? Ijo is. Abre aku. Anu, awake dhewe iki menjalur aku. Rebanan, rebanan. Kita bagian kita rebanan. Gus tau sih tau. Ijo dijak tu, ijo dijak tau kau coba terbata tau. Iya melok lagi cinta cilik. Weh orang nanggap kalian dulu no. Malah nanggap pun dewi. Lo kurang 500 lo diangkat. Nih, lebaran tu nganjuk pirong. Tapi harus yang terpikat motor. Nggak kira-kira bangkrut.
Iki lagu niki yo rebananan Mas. Ya Mustafa, ya Mustafa. Bro. Bro jelas kira iki. Kalau gua pas lho. Kok gak lebih pas sekolah. Yo wong wis ditokno gurumu gurum-gurum ngombe kopi ning gurumu. Ora. Gurune lu tak gendak iki. Lho. Dicontoni Adit, kowe ben iso karo aku. Ayo Ran, contoni Ran. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Kene lo berjanji. Napa? Aku kene lo berjanji. Masa aku berjanji ning kene? Aku kene berjanji. Sudah terang ayo wong telu. Duh, woi, yo sing terakhir aku lani. Aku isin. Wis jane nyapa ta belum? Liwat kowe. Wis suka Mas. Iki benar. Ya. Aja. Prek, bro. Prek. Hei. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tajamu, yang hitam manis. Pandang tajamu. Saya tak sanggup. Agustusan. Hitam manis. Hitam manis. Yang hitam manis. Pandang tajamu. Yang hitam manis. Pandang tajamu. Ini mereka cincin print. Kene mantane pondok tebireng kok Mas. Oh iya. Heeh. Melo pecah kuwi. Lha pilo arep mlebu pondok lho mbon nek jek ancar. Yo. Ayo. Oh, ngono ya. Lho, kuwi kok wis samar senenge anu ning guri ku sik, ben apal sik. Ben kang isi misine masyarakat kene lho Mas maksudnya. Yeah.
Nah, prak burung prak iku kudune iki semangat. Apa les? Ayo, apane? Ya Mustafa, ya kasih ranunya apa dasmu teman-teman. Jomis mantep. Hitam manis dan hitam manis. Pandang tajamu yang hitam manis. Pandang tajamu. Ya Mustafa, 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 ya Mustafa. Hey, kau. Selamat. Ada Mbak Dukun sedang ngobati nafas. Ya Mustafa
ojo ya wes dah ayo baleni kon dhuwur ayo baleni ayo ngatek kok ngatek kok. Pinaringan rezeki kang tura-tura nggih amin. Amin. Amin bira upe ya Allah. Kok iki modele terus ta? Nggih.
ya Allah ya Allah. Iku ra diri ben muda jare. Tambah koyo amus. Mbak ban syarat dadine Pak Ojo ngulap. Lho. Lek. Wah, lha niki. Eh, Mbak. Halo, ketemu. Pak, pamit temu ning sisih awak. Lampaui foto yang cantik, benang merah. Sing dua salto, sing mulai ngawi. Tepuk tangannya mana itu?
Raimu kualik, Mas. Raimu kualik. Ora kualik, Mas. Lha apa? Lha mbokku ya butuh dhuwit iki. Kamu dibeli dhuwit. Aku gak pengen, Bu. Aku pengen aku tapi aja dhuwit aku. Ora, Bu. Lemah ding. Karena aku lecah kuat. Ya, ayo. Kita bayangin aja, Bu. Ini bintang tamunya saking anjuk spesial. Pak Madiono. Kita sedikit Pak Madiono. Hei, hei, Mas. Mas Daru Bapak Madiono. Sedih. Lebih beri ngasih kayak seronting ini. Tuh di sana, Pak. Bukan, Pak. Bapak Madiono, tepuk tangannya dulu. Kalau ngomongnya metu ke lo, di rumah para nih, Bu. Nggak, lah. Para nono, ngomongnya cek cawi, soalnya. Oh, no, Pak Madiono, monggo medal. Nek kinare gak duit-duit bojomu tak sawer. Pegel aku. Lah, lah aku ya sebenarnya. Mas, ning media ini kurang benar biar Gus Miftah ini lho. Gus Miftah lho nyam. Kita harus Gus Miftah ini. Dalam di, Bapak no pun di. Eh? Boleh dikirim-kirim, yuk liantoni Niki. Niki. Wongi swasembada mak, wongi lunglungan dan dia ra mikir awake dhewe dhewe lan sakarane dhewe abang atusan tapi sadane dhewe lecet ditambahi neh karo bose. Ayo Pak Suwito, Pak Suwito. Do no no no. Tra montor. Wes ana CCTV yo. Do no. Kok jadi Pak Wadimet. Untuk buka wadi ini kisah nyata lho. Untung aja terang tangga nih. Di terang gojek terang bayar sih. Salut ruangnya. Salut. Begati. Nyanyo nyanyo. Nyanyo obat ini bakulan bak. Hoi. Pepet. Cici lelak. Dari Surabaya. Gagal. Satu kali percobaan ganti kancane soalnya. Lha iya nyapa kok kowe ngono sikilmu ning dhuwur iki. Wis salah sapa? Lha iya kayang Mas kok ngono. Lah ngono lho wis. Saya. Lah. Sikile bunder iki. Terus, terus. Nun nun nun. Ya era. Gedhe weteng. Ora perkara gedhe weteng. Ndase kotak kaya Meksiko model. Heh, emang gak kualik iso. Urung iki. Disitok urung. Lah niki dereng. Sing teko Solo 3 urung iki. Iya. Mbak Lugini iki. Nek mau kan
Pak Madiono. Saiki ganti Ibu Wahyu Supriyati. Oh ya, tukang ibu sing urung. Oh nggih, tukang ngedit jeneng iki. Bojone Madiono iya. Ora ro wonge aku wae golek ana wonge Siti. Biasane abang iki kan. Kuwe niki nggih. Sing di wong. Niki kuwe jembapan ungu niki nggih. Di to? Iki lho. Andinge kan opo iki? Anjang-anjang terap lho. Kursi sing buri. Iki lho, beh matamu kaya blok pejane. Niki ibu Bu Bu Madiono. Bae iki. Sumpah kaya bojoku Bu rupane sampean. Tenang itu bojo aku Bu. Bojoku yo nang. Bojo ora duwe ndas kok. Ora duwe ndas ora metu anakku to. Bu Madiono. Ibuke sing urung. Gila. Ibuke metu iki lho tenang to. Endi mendik? Mau bapake abang. Oh nggih. Iki kok ibuke apa iki kok? Ungu, ungu. Ungu piro? Lah us terape dicakik ngono. Nggih. Lho, kok iso nomor TV rumah sammu kok? Nek Bu Madiono kok gak biru. Lah opo? Gambare rada-rada ungu kok kemon gambare jelas. Apa? Waalaikumsalam. Ayo Bu, jatahmu Bu. Eh sandale semalur atau pedot-pedot ya. Ayo Mas, kon Mas Bu. Jokowi Dodo lah. Prapane kayak Jokowi Dodo. Tak kok, Pak. Eh, abang omah. Ora ngono ne. Pesugihan, Pak, sowar saya. Eh, rezekine wonge akeh. Ora badene utuk ndek ngene kok iso. Enek sitok kas dit. Sopo? Pak Kemen to? Jarine Mas Paidi bose Turangga Taruna Budaya. Oh, Mas Paidi niku. Jumatang Mas Anang Dwi Suyatno. Jarene Mas Pendek sinten? Mas Anang Dwi Suyatno, Pak Anang Dwi Suyatno. Oh, Pak Anang. Sampeyan tekok bose wong sing ndi? Pundi? Bose pundi? Sampeyan tekok Mas Pendek. Mas Pendek. Lah ya wong e. Pak Pendek iki wong e ndek kok terae kok. Bos. Bos, Bos Pendek. Bos Pendek. Nggih, piantone pundi niki, Pak Suwarno nggih. Oh, wis mulih to? Oh, wis mulih, Pak Om. Oh, lha wong kuwi lho. Lho. Wis lite lho wong kuwi lho sulite mbusi wong. Nek iki gak kaya Pak Kendi. Oh nggih. Bapak-bapak ini pun napa kados mesti omah irama. Ayo Dit. Adit. Adit ku sapa? Mas sampean. Ayo monggo. Yeah!
sepanjang musuh. Saking desa Pancinak Balirto Maju Mantur Sibanur. Thank you.
tuku, jangan yuk mato. Jangan, gak beli. Bulat, bulit, tuku. Bulat. Si. Dari kiri guri. Mas, mas, ngelim tau mas. Cenderu nama mas nih gue mas. Besorane opo-opo. Ana opo-opo. Tak botak ana menai yo dulur yo. Oh. Oh. Amatan opo-opo. Thank you.
biar para bos prabu sopo karo Oh!
Thank you.
Hatiku
bos. Oh,
Tunggu, tunggu, tunggu.
pasukan tak kita sikap sahabat habis wanci ini pun selingan selingan lagu-lagu dangdut campur sari saking turun got tahun nomor ayo duk nyambut kami duk Thank you.
Oh, yeah!
Get
Hei, kita ngomong ngelek toh ayo no. Ayo, kita nambah no. Kita cair. Apa wis sak mestine aku bebarengan karo kowe urip sak pendinane saben kepedho kowe kandha yen kowe tresno aku percaya ana wadon liya abune kene kuwi sing ana ning kono aku tak kandha uga bisa apa saben kowe mesti loro ati aku ra ngerti cepul sapa sing jalani kowe lan aku wis sumpah janji ora bakal godho ati ya pun sawi sing ning kero ati tres noi ya kok kowe sing tres nani Oh!
Aku percaya pada Gustiku.
Thank you.
Hey.